Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun pinanggih malih kalian kula Saiful Habib. Wonten ing mriki kula badhe ngaturaken sugeng riyadi minal awaidin wal waidin. Mbekle anggen kula ndamel konten video kantah tentak lantun nintun atur kulo heklima tuen tingkah laku kulo mboten mahan ini wonten ing penggalih tingkang kulo sejo lan mboten kulo sejo estu kulo nyun agung yang pangapunten mugi-mugi kalepurno yang dinten leantin mudika sinoso kita sedaya mboten saged jabat asta ananging adik kula lan manah panjenengan sedaya rinaos caket kagem silaturahmi sinoso kita mboten saged pinanggi para suryan ananging ati lan manah panjenengan caket silaturahmi rinoso caket wonten pepalang wonten palangan kagem silaturahmi sinoso pangeblok wonten ing taun-taun niki ananging mboten daresaken pepalang kanggem kita silaturahmi mugi-mugi donga ngadinongo mugi-mugi taun-taun lajengipun tetepih na saking bala musibah lan rubedo sanesipun matur nuwun rahayu sang ingkang sami pinanggih tengko video kula saklajengipun lan kasuwun sami nyekuyung channel kula menika sami ndutur subscribe wonten andap like, komen, dan andum wonten ing media sosial ingkang panjenengan kagungan. Matur nuwun rahayu ingkang sami midhangge. Tengga video kula saklajengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.